Keluar teh sak galon. Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih dening sih wiloso dalem Gusti ingkang moho asih, mugi tumandua dumateng kawula tasih. Dumateng panjenenganipun para sepuh bidi sepaji sepuh ingkang kinurmat, ugi dumateng ingkang menggugati ingkang kinurmat, ugi dumateng sedaya para lenggah kakung sumawon putri ingkang kula hormati. Wus dumugi wahyane mangsa kala tumawa ing kodrat saking pangwasing Gusti ingkang Maha Wikan. Kita minangka pramugarining adicara kepareng badhe ngaturaken gelar adiluhung seni budaya tayub Jawa Timur. Kairing karawitan panji laras ingkang mijil saking tlatah Lumajang Jawa Timur ingkang dipun pandhikani Bunda Sriani, ingkang dipun koordinatori kalian panjenenganipun Mas Junet, pengendang andalan Mas Bambang Group. Ugi kasengkuyung kalian Rosita 46 Audio Sound System Professional Production. Ugi kasengkuyung kalian Dikit Multimedia Video Shooting Entertainment. Donggih dumateng sagung para lenggah ingkang kinurmat, kangge miwiti pagelaraning rika lenggahan siang menika katuran ibu-ibu waranggana jumeneng wonten ing sidi pagelaran ewontene kairing aneka jula juli bedayan sugeng siang sugeng amrik sadidun. Rata tekan jaba uga Pura Jawa padha mesra payah surup ing tengah wengi sesebut ayu Ibu Sriani kita miwiti panji laras kang makati
more yuwana basuki tayuk lumajang kondang boyong para blandang wis rata tekan coba kuno Durajawa padha mesra payah suruh ing tengah wengi sesepuh tayuk ibu diani Mat kabel aja tidak. Aku le undangan daleme bapak aliasan acara dina iki arek kemantenan. Aku diundang rumangsa kirang meneh sesuk kena tak gawe bayar utang. Wong dutang ngono wajibe bayar. Golek telonan tekali Pak Sarmin ngesir londo nambahi vitamin. Nambahi vitamin amin. Iya iyo Sugeng rawuh dumateng para tamu sedaya kula turi pinarak ingkang sengo kecong sandang pangan seger kuarasa pinarak lengkap ingkang sekecong kali amirsani kesenian aku Lopes kontol baris gotong royong nyambut gawe samya mirsani pagelaran kita seni tayo panji laras pinari
asmo ora sandang pangan seger kuwarasan kesenian Jawa ngono telur aja ditinggalno iku tinggalane nenek moyang aku ono kula wis kontol baris gotong royong nyambut gawe mulai tiuri-uri uga lanti lestarekno iya cak aja nganti kalah karo seni moncone ora sandang pangan seger kuwarasan mendung peteng Cak Bambang nok kulon set durung namung semanten kitungan aku kula Nuwun sewu. Ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh kepada Bapak Ibu, undangan hadirin sekalian ingkang sami kita hormati. Wekdal kalegahan menika kita sedaya rawuh wonten dalemipun Bapak Ali Hasan Sakotra Agung ugi Bapak Busir Novi. Kita sedaya pramugari minangka dados wakilipun panjenenganipun Bapak Ali Hasan ugi Bapak Busir Novi ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh lenggah sesarengan mangempal wonten salebetipun Bali Gedhe Teropagung. Boten lintu rawuhipun panjenengan sedaya wonten salebetipun Bali Gedhe Teropagung saperlu dipun suwuni doa saha restunipun anggenipun kang menggugati panjenenganipun Bapak Ali Hasan saha Ibu minangka hanetepi darmaning asepuhang ngrakit sekar cempaka mulya amiwaha siwi mahargya suta anglarapaken atmaja putri kinasih pun Nimas Ayu Novalia ingkang dedaupan kalian Nimas Bagus Yoga Pramana. Mugi-mugi ing temah pinanganten sarimbit sageta langgeng pikantuk jodoh saking ngaluhur Sang Hyang Widiwasa tan wonten ingkang badhe medhotaken katresnan kejaba amung kodrating Sang Hyang Widiwasa. Ewan dene ngrikalegahan sia menika kaibur kalian seni campur sari tayub ala lumajangan lumantar karawitan Panji Laras. Kita sedaya para ibu-ibu waranggono, sedaya para wira pradangga ugi sedaya para pramugari ning adicara ingkang badhe mratitisaken lampahing adicara. Nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng panjenengan sedaya hamba pilih ing kala mangke wonten klenta-klentunipun kawula mratitisaken lampahing sampur ingkang kita sengaja utawi boten. Kita sedaya nyuwun sih agunging samudra pangaksami dumateng panjenengan sedaya. Ugi ingkang menggugati panjenenganipun Bapak Ali Hasan saha Ibu ugi Bapak Novi Busir. Nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng panjenengan sedaya hamba bilih. Sedaya para biyada sinoman wonten klenta-klentunipun nyugata panjenengan paring palenggahan paring kunjuk adhedharan ingkang kirang meranani dumateng penggalih panjenengan sedaya. Ing mriki kita tasnami kang menggugati nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Sampun dados padatan lumrah lan kaprah ing kala mangke. Lampahipun sampur sepisan kula aturaken dumateng Bapak Ibu ingkang menggugati ingkang kadherekaken kalian sedaya keluarga besar
Wonten ingkang kaping kalih sampur lumampah dumateng sedaya para staf perangkat setempat ugi Forkopimda setempat hambok bilih rawuh. Wonten ingkang kaping 3 sampur kula aturaken dumateng sedaya para trima tamu dungkap candhaipun sampur lumampah dumateng sedaya para tamu undangan kakung putri ingkang sami rawuh kanthi gelir gumantos ngantos paripurnanipun sampur pagelaran. Kepabar mekaten anggenipun kita matur dumateng panjenengan sedaya kangge pratandani sampur ing siang menika kawiwitan langkung rumiyin ingkang kula suwun jengkar saking sasana palengganipun tumuju dhateng panggung pagelaran saperlu nrami sampur penghormatan ingkang sepisan ugi atur penghormatan dumateng sedaya para tamu undangan panjenenganipun Bapak Ali Hasan saha Ibu ugi Bapak Busir Novi katuran tumuju dhateng panggung pagelaran ewontene kangge mapak praptanipun kang menggugati kapapak kalian pramugari kairing unggulipun gending gedhok ala Panji Laras. Nah, sesepuh pramugari wong melene jak padake lalen marang pituture wong tuwa biyen melane nyambut gawe ajak kang kiren mondek nimbulno rasa sentimen ya mas kunis memberi suka ramara menedoli sekungan rame nyarso kunis bicarane ya ramanedoli aja wasten marang yang sukma sing senyuk sing rukun ketengahnya jatuh mandang gawe ambangun jiwa ambangun negara nusa bangsa nusantara lanang wadon karya cacat terus gubrak gotan mikul kewajiban akhirnya kang utama adil makmur kan sebodo mempan merepan eman karya wulan nyemas wawetani wong ngawula terat matya srima